ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok medhoke karo aku apa anggemu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng gareng, iki sing jeneng tripuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya terus gleleng tenan. Sandangane ya mas-masan kaya ngono. Lho, orang kaya pada kita tipis. Rak Bagong to. Us. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe iki wong melarat kang nggere ketemu wong sugih sok kenal. Sok akrab padreme golek sandang pangan. Ana? Oh, minggir iki dudu kelasmu. Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas sing para her-her. Kelas sing para priyayi-priyayi. Ora kelas kere kaya ngono kuwi. Modar dening aku. Nuthuk aku kowe. Gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tuwa dhewe, lusuh dhewe. Blekutek dhewe. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning Lokro Kendho saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngono aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang. Nek omong waton jeplak cangkem. Wedhus tenan kok. Iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak eleng, ngapa tok aku ya digetak. Kowe ora menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang apa? Ora sudi dadi. Mikir. Ayo kana-kana do turu nang emper toko kono. Mikir. Aku ora omong karo wong kere-kere, mikir. Ana do turu nang isor kretek kono kene. Edian. Nglarake ati tenan ya terus ya ben. Iya kok nek anggere. Ngapa kowe dang ngapa? Nyong. Ya iki ketuane kere ku iso dhewe kowe. Tampani, 100 go wong telu, urung tau nyekel 100 ta kowe? Urung tau nyekel 100 ta, 100 kaya ngono kuwi abang, nule 5. Bendina ming ewon. Su tenan. Bapakne dikuya-kuya. Kowe salin ora kowe? Salin piye? Salin dengkulmu melocot. Kowe ora salin ditenono, tak ajiar dhewe. Lho, wani mbek aku. Sing lawedeni apamu? Kuwi ngon-ngonmu terwelu terus drapah wis kalah-kalah. Aku dadi kowe arep musuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepet? Ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejigir rambune nak. Apamu kapan kowe? Bapake sepelekke. Ayo ndang gewis. Ndang gewis.
ngapokmu apaan kowe? Ha wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar dadi wujud. Apa ora? Apa ora? Terus Pak, terus. Mangkel aku dunekke kere-kere terus Pak, terus. Terus Pak, terus Pak. Waduh. Raine biru erem. Waduh, ayo keracunan nek kowe. Bagong tenan malah keracunan piye, Tru? Wis benengke wae ora apa-apa ora. Aduh. Wala. Kaya mabuk perjalanan ya, Tru? Heeh. Edan Bapak saking tresnane karo Bagong tinggal lunga Bagong nganti lara ya. Aduh. Ayo gek waras cengelmu kuwi. Kebangetan nek kowe Pak nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Cerewet rasa dadak ganti. Anggo rak garing dhewe. Waduh. Wah. Luwih medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Jane ya sirku ya emah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, patik senopatiku sing penting iku nek takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus ngrekoso. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik ki ya diwenangake nggayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo orane menungsa ki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Jikalau jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo. Gek kondur ning kasatriyan Dresila Geni. Kendali soto kira. Oh, ada kendali. Lali ya, aku tak kira nek wis apa. Ana kondur ning kendali soto. Ngono iki.